Life Boy. Yen ngene ra ono kuman sing wani nyedeki Rara ning sekolah. Aman. Sedih payung sadurunge udan. Perasaan ning jaba ra udan era. Oh, iki jenenge perlengkapan anti kuman. Ibu guru ngomong, Anak-anak, saiki iki ana perubahan cuaca lan akeh kuman-kuman sing iso nggawe awak dhewe lara. ono apike sedia payung sadurunge udan. Nika dawuh ibu guru. Gak ngono sisan carane lawan kuman ra. Yen gelem resik lan triyanan teko kuman, adus gawe iki deh. Wangi banget. Iki ambu kasturi ra. Kasturi? Kasturi iki wangi senengane Rasulullah. Rara adus sik. Wangi lan lembut. Roshi. Rara. Rara, sadar. Nari terus mengko telat lho sekolahne. Oh, bener kan? Makane sedia les boy sadurunge kena kuman ra.